Atina, Atina. Ayo go. Ayo ga. Iya desa. Si dua pegatan kapan? Pegatan. Bawa pegatan saya ki sama tau. Atina rego. Bapakku muni ra lar kowe. Piye? Jarene lek karo kowe engko aku marai anu, marai ndak kopen. Ora mungkin. Jo jarene no. Jarene ngene rungokno. Remo kabeh dadi bojomu. Amben dinane mbok kepaki mbok gepuki, mbok jejeki. Sebab kakean cangkem. Halah, dadi wong wedok, aja cerewet. Karo wong jarene aja rabi karo anyong lek muni ngono. Lho rabi gak apa-apa. Gak apa-apa rabi, sing penting wis wis paham ya. Ndak. Durung. Ndak. Oh durung ya paham. Soale kan anak-anak dikaryakan iki. Oh. Sing penting kelon niku mau lho, Pak. Lho anyong pikire ngono tok e. Heeh, kedepannya juga dipikir. Iya ta, iya ta. Iya. Remuk kabeh dadi